Ipa. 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 Ya, Ipa. Yo ha oh. Yo ha eh. Asik. Enje. Malam, Ipa. Selamat malam AA Selamat Boy. malam, iya. Piye? Wong dipenak-penak kok malah kaya ngono ki lho. Lah wong nyuruh aku ngapa? AA. Oh iya ya. AA berarti kakaknya ya. Heeh, Oh, iya. AA. Selamat malam AA. Selamat malam, Dedek. Heeh, Dedek gemoy apa ora? Lho malah guyu ki. Dedek Gemai. Piye? Gemo. Gemoy. Ayo gemoy, mai. Aduh angel wis. Gemoy mie ayam, gemoy ayam. Iya wis, meneh belajar ya. Gemoy mie. Gemoy ayam. Enjing ngaturaken sugeng dalu kemawon kagem sedaya pamirsa. Penontonnya akeh banget Nggih, Bos. kaya ning stadion. Heeh, ning kono akeh padha ndelok apa to ki? Padha ndelok apa to ki? Delok wong utuk. Eh, Hei, delok wayang kok tenan wis kok delok apa kowe. dalange sinten Pak menika? Marta Ki Semedi Marta Harsono. Saking pundi menika? Agung Coro Sami Gede Sumber Pocong Malang Jawa Timur Indonesia. Raya Merdeka. Enjing diparingi nemen mawon. Nggih, dipun paringi sing boten tek waras Mas monggo nggih. Entek obate. Tek obate. Heeh. Tas iki obat kuwi Mau wis gak cocok, ngarane gatel.